Sekalian Mbak Mimin, Mbak Apri monggo. Nah, monggo. Nah, sing gayeng sisan. Nah, iki yo klebu masuk di hati panjenengane Bapak Dr. Ade Supandi ya. Nek kene iki kok nyambut gawe ora piknik, ayo. Sekendalu, Benda. Saya backing vokal aja lah. Nggih, ayo. Backing vokal. Saya suara 4. Ya monggo, aja dipleroki. Yuk, gamelan plus musik dados. Konco-konco aplaus tepuk tangan buat beliau-beliaunya. Luar biasa. Sukses. Nggih, Bu. Jan. Mare Pak Soehartono ki asline ngendi? Ngendi? Beliau ki Batang. Batang. Batang Jawa Tengah. Walah, nggih. Wah, kulinane tarling. Tar suling. Nggih, Matur semanten. Bapak, matur nuwun nggih. Nggih, deh, jan. Mbak Nuwun, terima kasih. Pak Ade, Bu Endah. Sugeng kula. Kana mbut kae genti. Saatase wis 4 tahun lho, Bapak kalian Ibu isih kelingan. Isih kelingan. Iya, tetap di dalam memorinya tetap masih ada. Sinaosa ora beliau langsung sing dawuh aku karo adikku paribasan kaya rindhik asu digitik, Pak. Gage-gage lek Oh, metu kirik digitik barang. Maksudnya saking sifat kuping langsung ngono lho, Mas. Lah ya wong iki ya bethek-betheke beliau berdua tuh juga ingin melestarikan budaya. Ning jan wae ngendika ana panganan iwak sing ra enak dipangan mon jenengan yo ngendika to. Iwak gabus. Gabus. Ana meneh iwak sing ra enak dipangan. Apa kuwi? Gandeng. Apa? Wong edan. Ora trimo ra enak kuwi melepeh. Ngaturaken selamat hari ulang tahun. Ibu, Bapak, matur Kagem Griya Dahar Semoga. Nggih. Lancar nggih, Bu. Nggih, Bu. Manfaat buat banyak orang. Lek ngopeni budaya aja nganti kendo ya, Mas. Nggih, saya terharunya sini didirikan tidak melulu untuk bisnis tapi juga ada unsur sosialnya. Nah, asas manfaatnya ya Manfaatnya dan untuk lingkungan juga menambah asrinya tempat, juga menambah income-nya para masyarakat di sekitar sini. Sing bukti nyata mah pas live streaming saka omah ta, Jas. Apa? Rak sindan-sindan iki le munggah meh jam 11. Budu iki le dahar ngantek tanduk ping 3 ya kesoting, Mas. Pak dalah kowe dahar sate ya kesoting, Mas. Nah, ya wong jenenge ngrahapi paringan kok. Daharan digelar kok, Lek. Digelar. Ora mung trimo digelar. Wah, iki mau elingane apa ki? Aja dipleroki. Aja diploroti. Antarane iki grupe Mas Bijo Laras karo Gasebo iki. Gapero, Gasebo. Gapero budaya. Pimpinane Mas Kankut Sutanto. Sing bener ki Gazebo budaya. Gasebo. Nah, iki wah gayeng regeng dasare ya dirawuhi masyarakat sekitar sini. Betul. Nggih. Pinaringan tingkas ya, Mas, senajan sore maro rada krepyek-krepyek. Nah. Nggih. Ya aku ya pisan iki ya, Jas, aku suanene ya, Jas. Iya. Wong Klaten ki lagi pisan iki rene. Kula Kowe iki sing bau reksa Klaten. aku jopo kae luar kota. Weh. Luar kota karo luar Jawa. Kono ki jek sibuk neng kono kae lho, Pak. Ngendi? Neng sibuk neng Delanggu. Ngapa? Jenenge Duta Yasa. Duta Yasa nggon wisata apa to, Pri? Kuliner. Oh, sing bukake jam 1 bengi kuwi to. Heeh. Oh, wisata lelembut kuwi. Oh, kok iki kowe ditimbangi rene iki kono apa? Nggih ken nyanyi, ken nglipur. Nah, ini konsekuensi walah angel benton. Konsekuensi. Konsekuensi. Konsekuensine ditimbali rene kudu kok nglipur. Saisomu apa? Wis. Lagu riyen mawon nggih Mak Cangi. Monggo, bebas mawon wong mboten-wonten mamundhut. Dereng wonten pamundhut. Dereng. Apa Lek ki Lek? Ya isomu apa kok dadak taren karo sing tuwa. Sak ora-orane yo nganggo dibawani luwih dhisik. Ini Dwijo Laras apa Kanebo? Gapero kan Ibu. Aku kemarin biar ramangan bacaane oleh dadi kleru. Jeneng ki. Slendro Mas. Wah, slendro. Dik, slendro Dik, Didik.
Didik sapa to? Sing geder iki sapa? Uyaka. Ayo Didik Suyaka. Ya. Mangga. Sinawang datan beseni. Piye Reng, ngatasi lanang lho, suarane kaya ngono lho. Iki tenan lho, banyak orang tertipu. Gak bisa tertipu. Iki casing-e kaya ngene bareng dibuka lah padha to. Neng kaya kenjekan jenengan. Apa? Duwe anak loro, ninik karo nunuk mau lho. Ninik wonge ayu, menik-menik ayu. Ning nyatane sing duber-ber nunuk. Lah, mergo nunukmu ireng ya. Nunuke. Mau ireng apa mekok? Nyawang bengi ya man. Pancen bengi iki niate Pak Ade iki ra wayang. Lah pripun? Ngoleksi wong-wong antik. Lah, nek menurut undang-undangnya piye, Lek? Fakir miskin dan anak terlantar dipelihara oleh negara. Nek bengi iki Arep dipelihara oleh Pak Ade. Dipelihara dikukup, direngkuh Nah, nyatane. dikek gawean Lah ndek lho, gawean Pak. oh nek rung muncul oh ketoke casing mimin kae rambut jaji ning nyatane ndek potensi. Lho. Iya bener. potensione gede. Potensi kok potensio kuwi puteran radio ya. Reka sata lakonane. Nun sewu, satu kemasan budal bareng iki kira-kira kepinterane padha ra? Ya kudune padha, kula sing ngajari ya kono. Kowe Standarnya harus sama meskipun secara talenta kuwi ninjul aku. Oh. Dadi ketoke. Mula sindan-sindan ki pamane Bu Dwi ki power. Power. Pamane nduk Chandra ki rada Magic. lirik. Ning nek kur kan kudu seimbang. Seimbang. Lho, nek kur Harus sama. Kejaba nek engko single nyuara dhewe, kabisane piye cengkoke dhewe ngono dipamerke ra apa-apa. Lah. Dadi meskipun kemampuanku di atas rata-rata sinden, Ha. ning nek bareng ini kudu setara. harus Mbak padha. dibuktekke coba. Oh, kowe ya rasakaken komentar nembango. Nyoni dipalilah para tamu. Kemayu, kemayu. Beneh kalian sinden sanesipun ya kan. Lah wanita reject kok ayo. Kok wanita reject. Oh, reject pau. Pau. Ah, Nyun sewu bismillahirrahmanirrahim. Sinden solehah ya ngene iki. Oh iya. Hanggar. iya. Wis koyo Agnes Monica to, teknik miking. Kontrol mic. Iki kontrol mic. Jauh dekat gini Pak. Ora iki kontrol mic apa gila? Kok saya adoh. Hanggar aku etonya wahang. Lah kuwi suarane sapa? Tebal, nada rendahnya aja ngantek nglokor. Bener. Lah, Dadi Lah nek suara rendah ki nganggo suara ndi? anu suara Peteng, peteng. peteng. Nek suara dhuwur ki kowe nggo suara apa Head to? voice. Oh, suara kepala. Kepala. Kepala sing endi? Kepala iki no kepala. Terus sinden mau sinden apa mau? Syariah. Anu kula. Heeh. Solehah. Oh solehah. Mau Jumatan nganggo sarung apa rukuh? Kula nggih sarung. Biasane nggo rukuh motif sarung to. Kan yo ora saiki arep mulon to pri mosok yo. Kowe neng Mekah. Pangestunipun. syukur. Ora ning Kulon Progo kok. Yo ora to pri dongakno to pri. Iya. Aku sok jek tok gelungang ra yo pri. Ngecik itu. selama itu profesi tidak masalah. Men pilah nggih Pak sing senior kali iya. junior ya Allah. Men kecantikan Aja maju-maju. Lah napa? Pak Ade gila, kowe ngene wae. Ora maksudku men kecantikan sing paripurna ki ya maksimal ngono lho. Kowe iki parigogoh ora purna. Iki kremenane Pak Ade kok. Heeh. Ora pareng kondur engko. Lah ngapa? Nggo ganjel kapal. Wong hayu lambene Aku
rumangsaku sing salahi panitiane. Lah ngopo? Lah ya ora salah ning menyesuaikan sing nanggap. Lah pripun? Sing nanggap ki lah Pak Ade. Nggih. Purnawirawan saka AL. Heeh. Kula sing ditanggap ki ya kendaraan angkatan laut iki. Apa, Pak? Amfibi. Darat iso, laut iso. Awan lanang bengi ngenean. Multifungsi ya, Jas. Iya. Aku ki gumun lho. Apa? Saya tua biasanya sok kisut ya kok sanso cantik ya aku yo gumun awakku dhewe. Cantik nek saiki kok coba bar rampung wayangan. Apa? Jenggot ro brengosmu rak tubel pisan. Aku pancen nek wayangan nganggo MOU kok, Pak. Wah. Ana memorandum of understanding. Betul. Ora ateges job tak lahap ngono ki. Ora kok ngedoli Mimin ki nyanyi 3 lagu kok wis ngono. Pancen ana durasine. Oh. Nek punjul ke petang jam ki pancen brengosku karo jenggotku tukul kabeh. Dadi tak koki maksimal durasi. Ora mergo ngedoli ki ora. Ayo nak gaki ajar kendel nak. Mompior is pra pandemi. Yen mati. Mati ya, Jas. Ya kose. Ya, Kowe mati kancane sapa ngawur. Enggak Pak, garing gelungang. Loh, profesi loh Pak. Kalau bicara profesi kita nggak masalah. Kecuali keseharian loh ngono ki. Kok yen aku gelungan mulai tekan omah kan bojoku ora sembodo. Ibaratnya dolanan kertu kan ora masalah. Ini nek dolanan kertu nganggo duit kuwi yang bermasalah. Betul. Loh, WA-an karo kanca putri ra apa-apa. Ning nek WA-ane menjurus sing tidak bener balu bermasalah. Betul. Kita harus smart loh. Podo-podo seniman, Pak Kanggo ki bendino VCS aku. VCS siapa? Video call. Apa? Video call silaturahmi. Oh iya. Lamben. Aku ora VCS kok micet. Kuwi nggon aplikasi apa to terus kok aku ora mudeng kok gaptek ngono lho. Aplikasi kok melicet. Lah ya aplikasi kok dadak melicet ra ya nek tatu sih. Nek wong lanang adek pulih nek wong wedok ki lho, Pak. HP ku ora ono kaya ngono. Apa? Agar muncul kono tak dol. Kok ngoten, Pak? Aku bangsa kok ngono haram. Wah, Wah kaji ya. Nyawang tok. Oh. yen mati aku wis kurep Nanonaning. angger tresnaku mbak Iki go lagune diaturke kelaman para punden-punden seniman seniwati ana ing Klaten, Mas. Aku lak saka njaba Klaten. Saka bapak-bapak ibu-ibu para seniman seniwati sing saka Klaten, Magiah, Uluk Salam, uga Pak Budi Anduk. Nah, uga seniman sanesipun Mas Kasih. Ya. Dadi sesuk to, Pak. Pak Kanggo saka Karanganyar, Iya. panjenengan Semarang. Sinden-sinden iki sak perangan saka Jawa Timur. Jawa Timur. Dadi sesuk penyanyi Pak Ade nek kagungan hajat ngene iki kabeh sak leker gendonge dipasrahke aku. Lah kowe sebagai Nek apa? Lho piye to? Aku kan kelahiran kene putra daerah. Lho semua kan tak akomodir. Lha apa diakoni karo wong Klaten? Dalang ACC kudu mimin. Sinden ACC mimin, dagelan kudu mimin. Lanyo-lanyo, ramanut kura bubarke. Pangkatmu lho apa? Mendapat delegasi dari penyanyi Pak Ade. Harus putra daerah mimin engko sing anu milih sinden ngoten kan. Sinden nek gelem awan bengi tak bayar 75. Nek gelem, ora gelem ya wis ganti. Karena kak sinden we ngono. Terus yoga mbok bayar piro? Selawe. Selawe karo diculek matane. Kejaba nek gelem karo aku lah. Terus sing ngendang ya gelem. Kumat. Sing ndang sing ndi? Kok kalem meneh iki sing Wow. wonge ringkih banget. Iya. Ora wong lanang kan kudu sembodo. Mosok nek jajan sing bayari aku. Oh. Engko wong wedok torok aku. Ayo lagunya apa, Nak? Lagune apa? Neng ngendingan ku goleki praktek Iya. pengen ketemu nah tiada tak parani mung nuruti karepe hati Barang saiki katamu kowe ninggalake aku kaya
tenanan lho Le. Tenanan ya, Pri. Sing Dimaksimalkan. nyambut gawe iki sing tanggung jawab, sing Totalitas. tuwaju. Heeh. Nyambut gawe jangan setengah-setengah. Paribasan wong mangan ku aja ngantek ninggal kokoh. Iya. Nah, sapa ngerti berkahe ning keri dhewe. Wong nyuara ya kudu ngono, rak ya ngono to. Napa ora ada caturan ning mburi to? Lah pripun to, Pak? Dinteni kon ndak nyuara ki boyoke ora pegel kok. Oh, lah ngene iki ngapa to, Tak? Iki pos. Wong tuwa ngepos kok malah tinggal ngobrol. Tak benake ya, Pak. Apa? Mbok menawa sentuhan iki ora penak ning nyatane nek kanggo tulus ki dadi lan sehate. Ora usah mbok demek wis balik dhewe iki. Kok Kaya ngene lalakonku biyen apa Berhasil. dadak Karo jagoku Kroasia kalah. yen pancen ditinggal Tak mlaku ning ngarepe sik. Nuwun sewu, Pak. Nuwun sewu, Pak. Balaskan dendammu. Sugipan Indonesia. Yo, sidane dhewe senggak wae. Mbak Mimin, Mbak Apri, menika ugi dipun rawuhi para kadang-kadang WMC Wayang Mania Community Klaten. Sebelah sana, Ndik. Kata ingin keparang berkahi. Selamat dan sukses Mas Kangko Sugeng Ayahi Wajib. Mugi laris terus request lagu Sesideman. Gubuk Asmoro saking Hartono Sastro WMC. Luar biasane WMC kuwi ora nonton dalange kuwi sapa, ning sing penting wayange. Siapapun dalangnya sing penting wayang. Wayange. Engko entake lagu gelo iki bacutke Gubuk Asmoro. Ya. Ora ketang sak ramban. Yuk, masuk. Kaya ngene lelakon. Yuk digas Mas Guru sesuai dengan semangat Kroasia calon juara Piala Dunia. Selaras Indonesia. Kroasia, Kroasia.
gote ketamangan asmara buka kain dan laki Pokoknya bengi iki sindenku bagian senggak. Nah, karena sesuk yo senggak ngene iki. Esuk oke banget bintang tamune. Nah. Aja nyambut gawe, turu ora masalah. Dadi gunane sinden sing bintang tamu. Apa? Nggopo sindene wis muak pendak dina roh. ya ampun muak ampun sok ngoten niku masa iya kalih sing sinden mriki kiambak ya muak Kecuali iki. alah wedi Kok ngerti? Pokoke bengi iki ora nyambut gawe. Iling. Wah iya. bengi iki dadi supporter bal Oh, supporter bang. Wah, tujune ora milih Brasil. Ora termakan isu ae. Wes. Nuwun sewu lho, Pak. Nuwun sewu lho, Pak. alah kaya misal Yuk masuk. cadatan sakjroning datan lumpur kaya berarti kowe dadi karma masolere Ono ning nang gubuk asmara luar biasa. Sampun Ditampilkan sisan Waranggono sing saka Klaten yang ada dua itu. iki sindene Gapero Wah sinden kapiro. Waduh. Kene ya. Kene, Nak. Sing anyar-anyar sing adek sing iki suwi-suwi jeli. Iya. ana sing anyar ki ya mergo sing lawas jenengan ki Ya tak terus jumeneng Nduk Warma kalian Nduk Dwi. Lah iki loro wedok asli, lah sing loro palsu. Wedok urung dadi yo ngene. Urung iki. dadi. Heeh. Ayo nak, Kene kaya kok nom-nomanku dhisik. Nom-nomanmu piye? Jaman dong dirusak sing ngegong ya ngene. Loh, enek hubungane sing ngegong sapa iki? Rian. Wo karir kaca wedok ra patek doyan kok, Kek. Oh iya. Sik. Sing rumangsa wedok fotokopi KW1 minggir sik. Aku tak kowe iki wedokan sablon. Kok sablon? Lho wong fotokopi tak kon minggir. Sik, aku arep takon. Jenengmu sapa? Kula duwi, Pak E. Oh, ya wis Pak E kok. Lah ngopo? Karepe Aku ada pripun? diundang Pak E iki terus mak bek. oh mas Mas Gareng. Wah. Kula duwi Mas Gareng. Duwi sapa, Nduk? Duwi Marantani. Duwi Dianti. Dwi Dwi? Dianti. Dianti saka ngendi, Nduk, sayang? Kula asli Boyolali. Boyo Loh. lali. Nggih. Boyolali ning ngendi? kota Boyo. kota Lampar Musuk Iya, mongko kondang susune lho Boyolali iki. Ya. Nggih. Ya nganu nun sewu nek melu Gapero wis suwe. Sampun. Ora tau petuk. alah kowe jual jawil Petuk lho Jano, kok Pet- pun supe. Petuk ning ora tau ngekeki WA kok. Alah. Ya dikepenake ya Wi. Nggih. Jenengmu sapa? Kula Evita Warma. Evita Mas Malah. Gareng. Warma. Evita. Evita Warma. Warma ki apa? Warung makan. Warung makan. Warma warung makan. Weh, ya. Asli pundi Mbak Warma? Nggih asli Ceper. Oh, Ceper. Ceper Klaten. Ceper Klaten, Boyolali, Ceper Klaten. Pengendang kula niku nggih saking Klaten, tepang mboten? Nggih tepang. Karo adike Sinten? Mas Kasih? Oh Mas Kasih. Tepang. Dereng niku. Wah, sesuk Oh, tak iya. kenalke. Ya wis sesuk kasih tak pangane nek rung kenal. Lah jane ora kenal. Ngene, iki mau lak wis. Si Ah. Mimin karo Apri. Saiki awakmu ketokno, gawan Gapero iki ketokno Nganggo musik. nganggo musik. Apa? Manut. Anu. Apa Dok? oh ciptaane si Wendra Apa lagune? Sotyo Sotya. Oh iya.
bisa bergabung dengan gamelan no. Nah, nggih. Nggih, Sotya. Sotya, nggih. Menika ugi assalamualaikum mugi pinaringan bagas waras Mas Kangko laris tanggapanipun Joko Kedung Malang Kecamatan Papar Kediri, nggih. Ugi saking Pas Paiman Jayapura Papua Indonesia. Nderek menyimak lumantar channel Dwi Jolaras Indonesia. Ya uga Duo Sinden Official. Matur nuwun Pak Kangko. Oke, siap. Ya. Kaya apa Mbak Barma karo Mbak Dwi diaturke Sotya lagu karya Druwendra. Nah, ya. Yo, kaya apa? Dados. Bisa kompak no musik iki ya. Pomorong dirombong karo tantun tak pek rombongan iki. Ya ora apa-apa, wong ki Mancala Putra Mancala Putri melu rono melu rene kok. Nggih. Menika tasih wonten Mamundes tunggal Mas Gareng saurunge kepruk. Napa? Napa, Mas? Sugeng dalu Mbak Cangik, selamat ulang tahun untuk Gria utawa Griya Dahar Semego. Yang kedua sukses selalu dari Agung Bakar. Saka omahe sambel cabe-cabe ndelanggu. Salam sukses kuliner Nusantara. Ya. Nyuwun lagon iki Banyuwangenan nanging ya aku pengen nampilke kabeh waranggana. Ya, sing apa kabeh ninggal katresnan ku Banyuwangen nggon goro-goro. Ah, ya, kabeh waranggana sumeneng. Ya, Ya. Yo, kowe waranggana apa gerong? Ya. Chandra, anu sapa jenenge kuwi bir kita Wiwi di bawah bersama Waranggana Klaten. Kabeh. Nah sing sitok ning dhuwur, men apa jenenge kuwi nggone muat. Ayo, Dok. Ayo sing saka Klaten Warma karo Dwi. Nah. Gucung pek mboten ta niku? Mboten. Tukon niku. Ya. Ning iso kabeh muat Waranggane, rodok rene. Nah, yo, coba. Nah, ya. Digarap campur sari. Wah, campur sari. Heeh, Dwi Jolaras VS Kapiro Musik Budaya. Wah, ya. Garap serentak. Muat ora nggone. Nek ora muat sitok separuh dhuwur. Ya. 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 Ayo, Sung. Mbak Cungpe di tengah. Di tengah ayo. Heeh, digayengke kabeh Waranggana. Ya, dari jene si Chandra saka Cilacap. Ayo. Coba kayak apa? Yo, lagune ninggal katresnan untuk semua warga masyarakat Pulan Harjo, Klaten. Ya, yuk kayak apa? Kentange Mas Guru, yuk dados. Musiknya nututi Mas Gapiro. Oh iya. Goyang Klaten bersama Dwi Jolaras Indonesia dan Kapiro Musik Budaya.
goyang matur nuwun ya engko lanjut nggon gara-gara nok wah ya sing luwih sereng luwih gayeng ya ya ana paribasan tuku kuweni karo kambil oh iya terus apa kuwi tuku kuweni karo kambil sapa sing wani nuku brasil oh ya mendung mentiung ora gawe payung nduk ya
Nino nino Rekato dian Warakudara kampuh poleng Bang Bintulu ati sarira angula tumong kodek wak simbar cocok yen ngandika gumaleger pindha kuntur satriya panenggak Pandhawa mawa sindung yen lu mare kalunun wonten pangandika ingkang ngadhawuh Kanjeng Rama Kyai nimbali dumateng ing putra kula Punantarja kalunun wonten timbang ingkang ngadhawuh Kanjeng Rama Kyai nimbali putra paduka pringgontanipun Gatotkaca eneng apa Pak iki anak-anak dikelumpukke Antaraja Gatotkaca kalawan cah Degleng Antasena piye Pak dina samangga kawruhan ana kalamun Pakmu gedhe Ngamarta bakal nganake upacara saji Araja Soya ning syarat sing angka 3 mawa pangorbanan ratu ingkang darbeni hambek angkara murka sang Dusteng Bumi dina samangga sing dituju dening para pundhenmu Pandhawa minangka syarat sarananing saji Araja Soya ora ana liya nalendring Giri Bajra Prabu Jarasandha ngono ya Pak ya dina samangga Jarasandha wis kongkonan kelawan antek-anteke sing jenenge Hamsa kelawan Dimbaka sing pacak baris ana ing tepis winging Paraja Ngamarta sing bakal gawe tumbal Pakmu gedhe Ngamarta Ndarawati Mandura minangka dadi srana tumbal upacara saji Ludra ngono ya Pak ya mula dina samangga kowe gabunga dadi siji kelawan prajurit Ngamarta kowe dadi bocah nom aja nganti duwe pitakon negara wis menehi apa karo kowe ning diwalik kowe wis labuh apa tumrap negara lan nusa bangsamu sendika ngestaken dawuh kae wadya bala Ngamarta padha budhalan gabunga dadi siji supaya dadi asrana kekuwataning Paraja Ngamarta gaman sing paling ampuh ya mung gaman manunggaling cipta rasa budi kelawan karsa bandera kekandha wis Aku